Ya Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Suyukhinal kiram, para alim, para ulama, para sesepuh, khususipun sesepuh majelis jam'iyah kejadian akan jagan wonten Tlatah Bulu Pak Yai Ali Rosyad, Pak Yai Parti, Bapak Kasun, Pak Haji Tauhid adalah putra lan mantunipun. Alhamdulillah Bapak Ibu sedaya jamaah kalih tahun kirang langkung kami sehat sedaya nggih. Sehat. Pak Dosen kok kalau katake betul. Oh, tambah. Tambah juga. Sekarang kok tambah lemu-lemu. Ulun nggih. Barokah corona mundak 7 kilo. Mundak tak asal nggih barokah. Alhamdulillah, monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah napa kemawon kahananipun termasuk dalu menika kula remen saestu. Walaupun beberapa kali sampun dipun ikhtiari sempat badhe dipun mulai pada awal tahun, nanging ada lonjakan serangan kedua ngantos puncakipun menika PPKM ngene. Alhamdulillah sakniki kok kalaksana. Nggih, mugi-mugi awal pasca pandemi ini dadosaken tambahipun semangat kula panjenengan, semangat ibadah, semangat istiqomah. Amin. Upama dipundhut kalih Allah kanthi dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Bihadziniyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Majelis taklim dalam menika kula namung paring tajdidul niat, nganyar-nganyari niat. Kula imut wekdal mondok niku nek kula pamit teng Jombang, teng Krapyak. Niku nek saking dia balik teng mondok niku mesti Pak Yai utawi pembimbing niku ngandani kula. Aja lali terus niate ditotone. Niate mondok ditotone. Padahal namung mulih sedina, 2 dina, 3 dina suwe. Niku balik teng mondok bikin noto niat nek. Mula monggo, walaupun majelis niki sampun kelampah. Ana-ana durung enek cabang Gurno, durung enek ngrau Jumok niku dereng ngeten. Saniki wonten cabange Rawa Kota, Gurno Seratojo, Jumok Rau. Sing paling awal nggih mriki. Nah niki monggo dipun niati malih, niat bareng-bareng. Napa niate nggih menika saklintunipun kita majelis taklim lan mujahadah nggih menika jagani niat mbentengi awak kula jenengan supados wonten kahananipun akhir zaman menika boten gampang goyah, boten gampang terkacaukan oleh kondisi. Intinya ngeten, kula jenengan sampai sakniki diwajibkan untuk melakukan protokol kesehatan. Iya, 3M atau 5M ini? Pokoknya 5M atau 3M, ya, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak,
sing loro.